Covid 19 mulayok sing mawas diri lan mawas podo jaga kesehatan protokol kesehatan ayo ditaati ayo ditaati dulur ojo nganti lali gawe masker joko cara iku sing perlu namung semanten sairan kula menawi lepat morong kereso cengklek Melayu. Wah. Semangate iku grupe Kamal ta. Layak sigrak-sigrak. Ya ngene lho rek tak jalu karo ya. Sing ndukur kudu ngerti nisor, sing nisor kudu iso nuruti sing ndukur. Nek dirasakno? Kompas. Jos tak kompak ono kompak teng grencil kaya. Oh. Tanggapan. Hah? Tanggapan. Wulung lan gak tanggapan belas. Padha. Hah? Padha. Padha kon ijene sing kok pangan aku ndandol. muga-muga awake dhewe di acara nduk kene iso gawe selawase ya. Amin. Alung ma. Amin. Syukur. Se. Yusarina kok keluyuran nang lapangan nonton bal-balan Corona dadi pengangguran wulung ulang gak tau tanggapan Pinara ingkang sekeco mirengaken dolore seniman kanggo ngudi persatuan alam kesatuan
ikan mintal gak kati. Hiburan kesenian munu ngandong kritik lan aya nemi turut soko pengertian barang sing penting no pelajaran di salurno liwat ritolan hitungan uko nyanyian sengandung kiasan mulaiku dati apa doman ojo sampak lali uga ketinggalan pancen bener dulur tuture wong tua ojo ngalekno tembung sanepon ake sarono sing manek pawarno iku kanggo njunjung derajat bangsa. Kembang melati cak kamal dironce-ronce sing ngikuti dina iki akeh rejeki. CTP kanggo selawase cari sapa selawase apa? Apa Pak Murah kan dari CTP selawase kan kok kerungu lah wong ike ora kontrak lho Bi wong katamu ike kontrak nah. Bagus bagus ya apa ya apa ya apa Bik menawa jos ngono lho ya donga dinung wae muga-muga Pak Jonathan berkenan lah bisa berlanjut. Heh kok ndok jembatan bareng sapa jembatan kakekmu ngono sing kok emang ngono muga-muga Pak Jonathan krungu kok jembatan iki sing nanggap awak dhewe Bi sing ndi wonge iku lho wonge iku priyantune kok lho ganteng Bi persis aku ya. Ojo pelecehan to. Lho, yo gak pelecehan. Aku bareng foto jajan. Lho, nah kok sekembaran jare ngono. Wah, oh, arek-arek. Oh. Rumangsamu rupamu ganteng koyo Pak. Lho, Jonathan. Lah pakmi motomi merem ta gawe Bi. Lah wong ngono kok iso ganteng iku lho. Apa sampe pelecehan ta ngono ku? Wong irenge padha mbek aku kok iso. Hop aja diterusno gak le sangu iki nggo gak le sangu. Gak le sangu pengen aku nang kantor ta aku wingi nang wis mari rapat ndok kono. Oh berarti rodalane arek iki. Aku iki alhamdulillah lho Bi. Apa? Pirang-pirang wulan awakmu lah gak tau tanggapane. 8 wulan. 8 wulan. Ya sak joke ono apa jarane COVID-19 to jarane corona. Pujiku sak ben bengi aku nenuwun nang sing kuwasa. Iya. Muga-muga corona nang minggat teko bumi Nusantara sik nang sanyambut. Lho, ya apa? Corona minggat teko bumi Nusantara alhamdulillah. Dadi anakku nundi ya? Nduk,
Apa? Halo ayah. Ayah. Ayah, biar keren. Aku aja nduk JTP gak kumpul iki pek rasane. Temen lho. Cok ngono to ayah. Jangkrik, jangkrik. Aku ngene iki tambah kudu kagen. Tak celu ayah ya. Aja ayah. Terus. Tonggoku yang ngono. Ayah, ayah. Mbok e metu, ayahmu Daud. Kok? Terus panggilnya apa? Papi lah. Oh papi? Salah. Kurang ganteng ya. Papi kok kayak ngono sih. Mal, Kamal. Mal. Ini kayak gulung menjaga menggamu jenil. Jangkri ya deh. Teh, lapo kok banyak orang? Eh? Rame-rame, ada apa ini? Aduh ngomong aku bingung apa. Loh, gak bisa ngomong Jawa, Epi. Siapa? Gak bisa ngomong Jawa. Nah cucuk, mikus ngomong Jawa. Banter-banter, po. Gak bisa ngomong Jawa, kayak ngomong Jawa, kayak ngomong biasa Jawa, kan aku juga bingung kok. Ayah-ayah. Ayah-ayah. Kerungu, ah. Oh, elek, ta. Oh, merasa elek. Kerungu, wes. Bisa nih, kayak JTP ya, gue. Memang elek kok, ayah. Gak apa, kok seger waras, gue loh. Operasi, po, wajah, Epi. Operasi, kok dateng, no. Isin-isin. Operasi, kok dateng, no, anu, apa, nih, ketek, nah. Oh. Anu mamimu. Loh, apa belum mami? Gak apa-apa mami. Biar keren loh. Apa sayang? Panggil-panggil mami. Mamiku ayu. Delok ente ya. Awak dhewe lho duwe anak ayu koyo ngene. Gini-gini gak krone ibuke. Gak ngarep koyo ngene iki. Delok ente. Bapake ngene, lakone ngene. Wis sampean iku beruntung jan dhe bojo kaya ngene ya. Muga-muga nek setan adu-adu iso terus ngene. Ya mesti pokoke kuat belanjani ya, Yang. Salah. Nang salon bendina lo Yang pedicure manicure, Yang. Wis seger kaya ngene. Oh, ya, Yang. Kuat-kuatan ae ya, Yang. Duh, aduh. Aja ngasno ae aku tambah gregeten ya. Aja ngono to, Yang. Mamiku cuantik ya, iya, mami kok ya ampun. Emak ngono lho. Lho ya mami, iki 2020. Alah alah, ro iku tambah pola era karo koran ku. Monggo. Monggo. Ngomong. Aku ngomong kulon pun, pamon monggo ngono ya. Kulon pun. Monggo. Kulon pun. Tak tapuk sandal cangkemmu. Monggo ngono ta, ngomong monggo ngono lho. Monggo. Kulon pun. Kulon monggo. Monggo. Kulon kulon. Mingkir ya aja nek dayo rene. Nek mlebu ya mlebu ngono lho, Pak. Nek gak ya gak. Aku jelas. Tak lebokno ae di mana njaba. Ngomong wis sing apik. Iki nek JTP. Iya. Dirungokno wong pirang-pirang. Kok iso ngomong tak lebokno di mana njaba iki lho. Lah kulo ngomong nek mlebu nek dilebokno nek metu. Carane medayo ku ngene lho, Go. Sopo? Mas. Nuwun. Monggo. Kon ngomong kula nuwun. Monggo. Sing kula nuwun ka awakmu. Lah iso bi, kok iso kon. Awakmu kula nuwun. Monggo. Saenake untumu ta. Sing repot iki awakmu kok biyen kok bi. Diulangi wong kok kaya. Iki anu, sida. Oh iya iya. Iki sapa? Iki sapa? Ini anak saya. Ini ketua lutut. Katae aku ulang tahun katae. Iya. Bi. Lah iki badut ta? Sing kok ulang tahun badut kok badut. Badut kene. Lho, iso potong ini dalem badut lho. Rupae. Iki. Gono sih. Saking gupuwe gak tau kumpul aku. Lali nek aku iki bapakne. Iki sapa bi sire iki? Kowe gak tau tanggal. Ya iya. Iki sapa bi iki? Iki anakmu ta? Anakku. Iki. Bocol lah, kalau ini kok. Iki jenenge wong wedok apes pitung turunan ya iki. Lha kok ngoten. Lah wong potongane koyo ngene kok soleh bekas raksan koyo ngene iki lho. Anak ayu, sepenting iki. Aduh kok sampean biyen iki keselamatan opo to yo? Kok soleh surabi. Untung aduh pipi wis pegaten pi temenan pi. Kon tak elek. Dibae kon ngejak aku ngene kok ge pelecehan ngene iki ya. Iya. Ora kok pelecehan ngono bi. Ngesakno wong jare jane ngesakno wong wedok. Ngene iki padha mbeknya iso bojo bi. Mama jangan dihiraukan. Ngeten lho, Cak. Teko Gresik langsung jebus Surabaya. Nek kalah dise aja nersula. Bagus. Ya apa?
pinter paribasan. Ya mesti ae. Nang Surabaya kan budal nang Kediri. Terus? Masih ngerusulah tetep lara hati aku. Wah, apa? Katanya aku ulang tahun. Tak mulai lebih arek-arek iki padha teko kabeh. Lho lu truke wis kok gerene. Lah, aku ulang tahun ndak. Saman tak tanggapno lu truk gawe ulang tahun. Iki anakku ulang tahun yang ke umur piro? 5. 5 tahun. 5 tahun. Ayo, 5 tahun sak mirip pi? Iki umur selawe ngentak wong lanang biru kan pi. Turunane papi. Iya. Iki mang arek ludrukan kabeh tak duk nang mburi tak medam truk. Pelutuk, terus tak sok, langsung gerojok pun aku. Kono, kok mat muat apa? Damtrek, iku serto taludruk. Timbalane mudon gal, situ kan kesuwen. Dijundil kan arah gerojok pelutuk apa ya? Ya Allah, kok tegone sik mentolong. Tolong, mami. Lo apa sih sayang? Ludruknya. Cepat semai. Woi, bisa. Kok awak mesti celuk saya iki lumotone kerot ayo opo iki. Yo alah. Aku wis tak kuatir engko teko mana semaput arek iki kok. Ndredeg ndak njaluk bali bolak-balik telepon aku mana. Kalau tunggal iki tak kerin njaluk ngono ae. Bojo kok ngono ta. Hei, Mal. Awakmu gak mesti gak kepengin kaya aku ngene iki. Iki sing ulang tahun. Heeh, tahun iki. Takan ludruk. Pi. Heeh. Acara ya apa? Sopo sing diundang? Apa oh, tangane segala kene plek iki sikis-sikis iki apane gak kerenyang-kerenyang waduh awakmu dicekel dicekel gak kudu nang jeding yang tapi gak kudu nang jeding yang ta lambemu yo tak mampet tak siang tahun iya ke 15 iki 15 oke golekno jalan pacar sing ganteng ngono lho ojo kowe ganteng sama bapake wong pasti ngene sano ngene iki boe kasine batin madesu madesu depan suram oh lho iki tertekan batin tak golekno bojo sing ganteng kaya aku sepurane ngopi timbang aku mbumun terus batin pi iki lha karo ngono anyar pi lha karo ngono awak mulai ganti aku ge ngempet lapindo ngono ya ya gak apa-apa wis pi sembarang asal kok bahagia. Ya. Dimasakan yang enak-enak ya untuk menghormati ludruk yang mang pentas di sini. Oh, jalo apa Pak? Tempe, tahu, teri, iwak asin apa maneh? Alah, kerupuk yo. Enak pi. Cek coba pete. Sing sing kok pinter iki ya, Tete. Iki nyai dijak meneh pi. Nyai dijak meneh iki. Ngono golek omahe gak karuan ngono. Monggo sampean masakno. Dimasakno ya. Yo ya, piye? Ya ya ya. Ya sayang. Ya selapi tiga kok shot ta ngono. Ya sayang. Ngene iki masih gak dibayari toko meneng ae iku. Makane tak gole bojo sing ayu ben duwe anak koyo ngene iki. Iya temenan aku ben keliru be aku ya. Keliru. Temenan aku. Iya, dadi aku kene kowe dadi aku kene wis kena tak ngene kaya porek lho. Ngene kok sembarang kok mutung lho kok. Masa saiki tak kopi sing jelas nek ngomong. Mbenae selak buyar iki kaliren ya wis ngono. Ya saiki kok tak melok mami ya pi ya. Ya saiki wis. Nah, jaga lah saya. Oke, sayang. Pas wabah lagi. Salah sih. Pi, aja lali WA anakku lo ya nek kang video call ya, Pi. Iya kan. Muga-muga nek setan adu-adu temenan lo, Bang. So, cerita kok sing aneh. Wis ngene, ngene. Apa? Bi enek sing ro, taman perjuangan. Oh, perjuangan ta? Heeh. Ya oke. Okay. Tanah apa sih? Tanah Merdeka. Oh, Tanah Merdeka. Iso tak kon. Alah ya dicoba tapi kok iso kabeh kan. Sing apik temen nggih mulya. Iya, iya. Inilah cerita. Apa, Bi? Mbok. Sing kok jalu iki apa lho? Tanah? Tanah Merdeka. Inilah cerita. Tanah Merdeka. Api tak elek. Tak arani sodik penyanyi kok udeng-udengan rasa. Si
Tadi apa? Loh. Kok ini malah grupe joker-joker iki lho. Tadi apa? Lah malah keren joker, malah lo truk ya. Loh, malah grupe joker. Alamu, malah grupe joker. Wadah tadi apa lu truk iki ngene. Masak lo rek. Lah ya omahmu ndi sih sak temen iki mamu ndi? Kriyan. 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 Kon gak pantas kok ne, paling kerok wedhi kowe iki pantas. Mengayanya iki jenenge. Mengayanya iki. Lah kok gak ditakon kok. Wah, dadi apa aku iki lho. Nah, kalau pak kami ngene, Gus. Cocok karo mbek lakoni iki mang. Tak ge kaya kaya lakon perjuangan kaya Joko Sambang ngene kok gampang lah. Oh, termasuk aku. Awakmu dadi pantes ngene dadi lurah Pilowo. Ya. Sing durung kenal-kenal no. Iya seru. Sing durung tamat-tamat no. Kecil. Prejengane Lurah Rabilowo. Apa? Lurah Rabilowo. Anak ucadot. Repot kok wong iki. Rabilowo. Lurah Rabilowo. Joker gak keliru. Joker gak keliru nggalek wayang arek koyo ngene kok digaekne ngene. Oh, Lurah Rabilowo wis kondang kalau kok kajoluk kajolondoro. Hei, ini nih. Op. Lurah Rabilowo iki cara ngono wong sing kowesit, wong sing dugeng. Dugeng. Hei, kon gak diberengos ah. Brengos. Iki kudune brengosan iki opo rek iki rek? Lali, Pak. Iki. La ilaha illallah. Ya ngono gak ngono. Tenang lho, lapo gak ngomong-ngomong. Lah yo. Ya opo rek? Kok mbok wong dadi lurah kok butuk kaya kena corona. Nek ngene ya opo? Eh kwalik goblok. Iku. Kwalik ngono. Lah rene ngene paling aku dadi lurah Bilowo rek. Ini jarane sutradara ngono e. Sutradara. Tak totae. Sutradara yo gendeng ngono kok gendeng. Lurah Bilowo. Wes pirang-pirang taun goleki wong sing jenenge Sutil. Sutina. Mu tak antem cangkemmu apa kowe kok. Sutina terus Sutil. Sutina. Loh, terus nang ndi papan panggonane Sutina? Lah sing rusak apa takon sutradare kono. Sutina. Iki wayahe metu Sutina lho. Waalaikumsalam. Ya Allah, bapak-bapak ini ganteng gak sepira oh. Tapi ngobrol, ngalor, ngedul. Kok ya arisan panci? Kalah ibu-ibu nang sebelah omaku. Oh nopo tuh gitu. Loh, cocok nih iki tadi Sutina, dek. Loh, ya mesti ya. Salah piri, cak selabi ya. Sudah. Oh, jambuman tak, Pak. Buah gol, buah nongko, buah timun. Ngomong dong, gak nyambung. Kok pinter ngene rek iki? Sik opo, Pak? Kon nang kaitan gak ngomong Madura kok saiki kok ngomong Madura aku lho. Kan ana wong wedok. Lah iya lah bojoku. Ya mesti ya wedok, Pak. Koyo ngene kok gak wedok. Padha Maduran nale. Heeh. Aduh. Ndurmo. Neser kana. Neser nek keran ta. Ya napa niki Pak nasibe kula, Pak? Ya napa enake? Yo. Kat membahas ae. Iki mung mrene. Iki lakone Joko Sambang iki jenenge Lurah Rabilowo kate nilai golek Sutina. Ya Allah, iki ta wonge. Kok koyo ngene sih, Pak? Karena sing liyane ta? Hah? Liyane ngono lho, Pak. Jenenge sing murah wayange kok ngono. Mbok yo nggae kompetisi ngono lho, Pak. Nek wayang api-api ku larang, gak lebati lah lho. Ngene. Gale bati. Bapak iki nerima no. Kayak 150 nang gendiri ta ya. Ojo kuatir nambah Lurah Rabilowo. Oh, Lurah Rabilowo. Terus apa Lurah? Karepe apa iki lah ngomong. Ojo begejekan neta nek ngomong iku. Bejekan iki syuting goblok kok begejekan iki. Iki gendeng e. Kandane ono, kandane ono. Lurah Rabilowo. Lurah Rabilowo. Ojo kakek ngomong. Kaya lawang ngene ya wonge ya. Kaya lawang. Kaya grandong. Iya. Iki golek Sutina. Terus apa kata di kapak no Sutina? Kata di sele. Lo padanya kipas ya di sele-sele. Enak eh. Lah karena awakmu muka-muka juga gelem. Yo kak gelem Pak. Hah? Kak gelem sakjane. Wis luyar ae lo drum. Tapi ngene Pak, sepurane yo. Iki lo jame kok larang kok ane soge iki modele Pak. Ruh berarti. Oh, soge. Bojo peno iku ruh nek aku iki soge. Soge tonyo, soge bondo. Betul iku Pak. Madece Pak, madece pancera Pak. Lho pinter. Sepurane ya Pak ya. Pinter ngocak medhi. Ya Pak. Aku tak ngangong ngene. Lho.
Ngene lho Pak, iki masalahe kebutuhane wong urip Pak. Lah nek gak duwe bojo koyo ngene gak iso wae iki dadi sosialita Pak. Lah, trik. Tas iku lho, teko kresek. Yo tas iku teko godhong kates kek. Oh, iso kan nukokno Pak godhong kates ya. Lah, iso. Ngene iki dadi. Wah, iso ya. Ngene dadi kate waktu nek dibatasi yo ora iso. Oh, ngono. Eh saiki. Ya apa? Iki dadi sele Sutina. Iki seneng mbak awakmu ke jaman perawanmu, jaman iku. Penggemarku iki, Pak. Sutina. Iya, ya apa ya, Pak? Saiki gelem gak gelem awakmu kudu dadi bojoku. Sik, Pak. Sampeyan dhewe ya apa karepe? Gelem apa gak gelem? Ya gak oleh kok. Oh, gak gelem lho dheke, Pak. Terus enak ya apa ngene iki? Nyelang dilu ae aku. Lha rusak. Alah. Nek rusak digawe nang reparasi disoder. Ya apa? Disoder. Baru sampe yo pancing to. Disoder opo? Padane handphone awak iki, Pak. Ngene. Ya apa? Iki lakone iki aruse lakone awakmu dibutuhno iki disenengi gak gelem kudu kok celatu. Celatu. Tak celatu wae, Pak iki. Iya, celatu iso tak. Pak lurah lowo. Lowo kan jenenge yo. Lowo codot. Astagfirullah codot. Ngene lho, Pak yo. Gak kurang sego, gak kurang ketan, yo kan. Bakul ijo sing nang omah iku dikurepno, Pak. Sopo ya, Pak? Gak kurang sego, gak kurang ketan. Bakul ijo dikurepno. Apa iku? Embo ya apa, Pak? Sing mau lho, Pak, sing dibawa. Ngono, Pak. Lha kok antem iki, pola ku ngrungokno, tak kira waduh pintere bojoku, pintere bojoku lho kok apa, Pak? Termasuk pinter paribasan iki, Pak. Nek dibahas wingi bengi yo, gak bangunan-unane, bangunane wong biyen iki paribasan. Ya apa? Gak kurang ketan, gak kurang sego. Wakul ijo dikurepno. Terus? Gak kurang perawan, gak kurang rondo. Sing duwe bojo dikurepno. Aja gupui ta, kok gupui? Kok iso dikurepno? Aja gupui ta. Iki yang gupui pisan. Apa ya apa? Gak aja gupui dhisik ta, aku iki gupo kok. Gak kurang perawan, gak kurang rondo, sing duwe bojo dikarepno ngono. Dadi apa ludrukne kaya ngene ngurene. Oh, alah. Anak-anak. Lagi kok kaya nyuluk kodok iki sapa sih? Kok nyuluk kodok ya apa sih, Pakde? Kon iki sapa? Lho, ambe putune dhewe ya garu iki. Gak aku putu kon kok. Aku Joko Sambang ya pendekar Gunung Kembar. Gunung Gangsir, Pakde. Embo aku garu, Mbok. Gunung apa? Kok garu sih, Pakde? Aku gak kenal kon sapa kon. Joko Sambang. Oh, Joko Sambang. Toko Gunung Kendil. Anu pundi? Gunung Gunung Gangsir. Maksud nang ndi? Sut sapa? Maksud lho, Nek. Sut sapa kok? Sutina. Sutina. Iku makmu. Lho. Kapan kapan ngetokno konku contohno? Kok ngetokno sih, Pakde? Sing lairno kon. Hei. Iki apa? Peno garo iki ya? Iki jenenge tombak bliring lanangan. Ya, apa? Tombak bliring lanangan. Gadengan. Gadek ya? Ga. Gil ya? Tombak bliring lanang, gadengan. Oh, joker iki gak ngajeni dhuwit blas rek dapurane ngene dikira insyaallah. Lho gawean iki gak joker iku, Pakde. Salah rek kok banget tenan. Kebacet ya. Nang ndi, Mak? Tak kandhani ya, Bang. Dombang. Jenengmu sapa? Sing jangkep ngene lho. Joko Sambang ngono lho. Ya Joko Sambang padane opo ae? Tak kandhani lere. Joko Sambang e tangane tatoan bareng ngono mbok. Heh, mbok. Meneh-meneh golek wayang tak ulangi. Tak golekno wayang sing apik niku iku. Wis tara Pakde aja kakek ngomong Pakde, nang ndi maksud iki? Makmu dubur-bur karo Lurah Bilowo. Terus diapano? Sing ngurus sapa ngene kok ora ro aku kok tenan. Lanem gek wedo ya mbun oleh kok dapakno. Iku kebene kedaman perawane mbok makmu. Iku seneng ambek. Getun aku sama tak dadekno Pakde. Kate sapa maneh unggane wong. Mosok ngomong mak ngene kok gak iso sampe digowo Lurah Bilowo lho. Iso tak gawe-gawe ngene goblok kok dadekno. Digowo Lurah Bilowo disenengi. Dadi saiki digowo Lurah Bilowo. Heeh. Oh, Lurah Bilowo. Wayang rane sing pokroh. Oh, tanggapan pisan akeh sing getun rasane ngono. Lho. Lah iki nek paribasan Joko Sambang goleki Lurah Bilowo nek paribasan duran musuh timun, gak tak tututi blaine nak kon kok.
adalah rakyat jelata. Harus nurut. Hati-hati. Ayo. Ayo, sampean pilih mana? Wah. Weh. Tembakmu, oh. Kebalik. Maklum, Belanda anyaran. Waduh, kira. Saya masuk lihat Belanda dulu. Ini. Uts. Harus ngelamar. Oh ya? Iya. Sebetulnya saya enggak pantas jadi Belanda. Masa wong-wong ndek koyo ngene dadi londo iku lho. Pantas, Dek. Londo-londo Madura maneh. Gitu lho. Putih gitu. Iya. Eh? Iki sapa iki kok potongane kok melas iki lho. Ayo ayo kerja. Istirahat. Oh, istirahat. Kak ono istirahat teh. Foto mangan. Kerja. Kerja. Istirahat. Foto mangan. Kerja. Duwe, Pak. Iki ayu iki. Kerja. Gak popo. Duwe, Pak. Sing ayu-ayu, iki asu iki. Lho. Sing ayu sing. Ayo kerja. Ayo. Duwe, Pak. Iki ayo kerja. Aduh. Kerja. Kalau awakmu gak kerja terus ini. Saya tugas saya apa di Londo? Ayo, ditembak. Kerja. Hei. Iki sapa iki? Sapa iki? Ya, itu muni iki anak Londo kok. Hah? Bawa tembak. Teko muni iki. Eh. Unine apa? Muni iki. Hots. Oh, sono wis muni. Lho iya. Banter iki. Eh, awakmu sapa? Lho. Apa? Durung kenal karo aku. Saya gak kenal sampean. Yo aku Joko Sambat. Sambang. Awakmu yo melok-melok sisan. Loh. Mau bela nih. Eh, iki. Ojo ana sing kerja yo. Ojo ana sing kerja kabeh. Aku sing ngongkon. Yo. Siap. Berarti awakmu sing melok-melok iki. Tak bedil sisan. Kok bedal langitmu gampang ngono ah. Iki, kita sita dulu ini. Sita ya apa sih? Diambil ini. Ojo diambil di sana kok ae mari kene. Si, opo iki? Eh? Opo? Si. Ora, Pak. Si. Iku kok gegere yo ae, Rek. Si dulu. Wah, hanter iki pondok blas iki. Buang iki. Wo, kualat kon. Eh, kanca kabeh. Nggih. Awak dhewe iki wong akeh ya. Iki mek wong loro. Nggih. Ya apa wong kaya ngene iki ayo dipateni. Lho. Tapi nek mateni aja atik sing aneh-aneh. Itik-itiken. Ora mati-mati dhewe. Enggak bisa. Sampean wis seru ta carane mateni. Lho. Wong mateni kok garuk ya apa sih? Ya apa sih? Ya apa nek tembakku yo hancur. Ora iso. Oh, gak iso. Sinta iki. Sik, ajari aku carane mateni piye? Carane mateni piye? Ya iki rontok goblok. Ya apa carane mateni? Mateni yang ngene sih, Dek. Lho, lak mangan mateni. Tak ngene nom mbak aku. Oh, ditolak. Iya. Nek teko kene. Tak ngene nom. Oh, carane gampang. Terus. Iya kan tadi. Iya apa? Iki nek awakmu carane mateni kuwi mau. Iki angkatan. Iya, terus. Lho, mati kan. Oh. Iya. Mati ya wis mati. Ah, saiki ta. Ya saiki. Oh iya iya. Iso. Tenang aja tak mateni bisa. Kancaku. Ya kancaku sik. Dari situ. Ono pateni ya terus wae. Pateni sisan niku. Gak iso tak tembak dulu. Carane mateni garo kon. Tak tembak dhisik. Oh, kon tembak. Unak nasib dus ngono malu. Tela. Kenyataan iki. Gimana? Aku tak mati ngadu krono ya. Bahkan mudun ono bandak kon karemu. Aku tak ngadu. Lho ngene jenenge wedok. Aja, ono kene lho. Kok iso senengane mbatare wedok tok ae sih. Gak oleh. Tembak. Sak durung kita tembak tak mateni pisan. Iya mati yo. Lho, oh ditembak pisan. Tembak maneh? Aku mudun. Iku gigit ta iku. Wes. Tak pateni kon saiki. Adios. Padahal gak temenan lho, mati. Saiki ayo bareng-bareng nangone tangsine Londo. Ayo diberantas bangsa Londo sak andane kabeh. Ayo.
kok sepi yang kerja? Kok enggak ada? Apalagi malas-malesan? Luar mana ini? Pak Lurahnya mana? Saya sudah 300 tahun di sini. Eh, kemana kamu? Kemarin saya perintahkan. Wah. Iki siapa? Oke. Gimana, Lurah? Yang sudah saya perintahkan kemarin, kemana? Dok, ketiwasan Lurah Bilowo, dok. Enggak. Terus? Nek, dinane iki Joko Sambang ngamuk. Oh. Londo kabeh padha dipateni wong kerja paksa gak diolehi. Tuh, terus yo opo iki, dok? Gak worongane rene ndoleki Londo yo ndoleki Lurah. Berarti kamu dilawan sama rakyat. Lo. Wah. Ya. Lo. Lo kenapa? Joko Sambang. Pak Lurah Bilowo. Ya, saya. Sik, dok. Lo. Hop. Lo. Pasal. Lho, aku iki jare ditateno lho Rabi lho, lawakmu kok dadi ngene? Aku Joko Sambang, Gus. Lho Joko Sambang. Wah, lu truk apa ngene iki, Rek? Heh, malah ketawa aku saiki tambah lemu saiki. Wah, ya wis biasa. Lah iya. Ya ngene kadane. Wah, ate nggowo ngenean. Heh. Lah, kok ngomong dhewe sodik iki ana kene. Ojo sodik. Heh. Kancaku, kancaku iki. Lan pisan iki aku nanggap ludruk dapur ning ngene iki. Heh. Oh iso ya. Waduh, siap semuanya. Waduh. Biar saya ketua Belanda, waduh, tapi saya sayang kepada rakyat Indonesia. Karena semuanya baik-baik semuanya. Heh, di sinilah. Oleh karena itu, jalan-jalan ke Pantai Ria. Jangan lupa beli segan. Siang ini gembira, bertemu banyak teman. Masuk. Kowe iku londo ta penyiar? Sekarang sekarang 1 2 3 dan 4. Wong londo kok penuh paribasan iya, kok. Ada. 1 2 3 dan 4. 5 6 7 8. Cari ilmu sampai dapat. Boleh nanti sampai ke bulan. Timbangane dadi londo mbak kula jamu ae. Nanti sekarang saya percayakan nanti. Saya senang. Wis mbak kula jamu. Orang kerja orang di Indonesia aja. Kancok iki rek. Ngene. Ya apa kok ya apa kan sudah jam tangan. Siapa sih? Kanca lawas iki. Masih kanca iki nek ndek lakon ngene iki ora kenal kanca. Kuwi kudu perang, kudu ana sing mati ya. Oh. Dadi wong liya. Dadi musuh. Kalau mbek aku musuh. Ngono gak warah-warah. Dadi aku ambek aku mungsuh ya. Iya. Kuwi gelut tok didelok ambek nekeran-nekeran loro ning plongo. Pak Lurah. Sampean kan ngiwangi Belanda. Jelas gimana sekarang? Kok. Rakyatnya kok enggak ada? Apa nah, membangkang? Rakyatnya sih mabur kabeh kena corona. Gitu ya. Mabur kena corona. Ayo, nampak dibasan mana itu? Ya, ada. Konflik masih ada. Waduh, deh, sekarang. Saya ini, kamu tadi musuh pada aku. Lurah Bilowo, nganu tokon dek. Lurah Bilowo. Kudono sih mati. Kudono sih mati ya. Bukak ya. Bermohon sih mungkin lo. Pustaka saya. Tadi, wong loro iki salah siji kudu mati. Saiki awakmu kudu nganut barek Lurah Bilowo. Nek gak nganut, oh, si tak mateni awakmu. Tak ilane, Pak. Dos. Siap. Mati. Masalah iki RRI gak ngene nek lakon ngene. Salah, sing mati iki duduk lakone goblok. Jare kok kon mati salah sitok. Sing mati iku Abilowo kliru iku ya manut tae. Apa sih? Wah, kon iki sing mateni aku. Sing mati iki. Aku gletek men tak gunakno kesempatan aku kan kariban. Oh, kariban. Berarti dadi Joko Sambang kok metel iku. Berarti sing mati Lurah Bilowo. Lurah Bilowo. Sing mati Lurah Bilowo. Lurah Bilowo. Kok kok ngono? Kutluk. Paten ono aku. Kok durung gak apa-apane kok mati. Mosore kena idune tok mati. Bapak. Ha iya. Jare sing mati aku Joko Sambang. Nganu to arek Lurah Bilowo. Nek aku gak manut. Bakal tak konang ondran dibedil dor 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 mati. Mati mana aku? Loh mati ya apa sih?
Ya apa sih nek? Iku kowe tak ganti gak iso melok nduk kene lho kene ono. Jare mati. Iku omong iku penempatan ana ngono. Oh. Mak siapa nih mati? Umpamane iki ngono. Wow, mati. Umpamane. Gak gunung-gunung iki manut ta iki. Ayo. Oh, berarti awakmu iki ante-ante bangsa Londo. Jelas kan orang itu belangkonan ya wakmu. Oh, tak pateni kon. Pas nak bukti nerek. Lo cari kunci nerek. Apa mati? Mati yo. Ayo mati. Mati. Oke. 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 Siap semuanya. Nah. Gampangnya kok pokoknya. Masih saya orang Belanda. Tapi orang Jawa dan orang Jawa. Aku senang semuanya. Senang. Mulai hari ini sudah 325 tahun. Saya sebagai Belanda. Aku tetap kes mati kasihan. Tidak ngomong. Sakti-sakti orang Jawa banyaknya sakti. Mati ya. Ya aku ya. Mati. Belum. Gampangnya mati. Aja. Mati. Nandur tebu diketok-ketok. Nandur gedan namburitan. Aku tak jaluk lagi kena. Nandur tebu diketok-ketok, nandur gedan namburitan. Sampai mantu gak delok-delok. Mau tunggu jak jubritan. Loh, iya. Aku tak dagelan dianggri. Oh, dagelan ya. Oh, aduh, dagelan apa? Dagelan cili. Hah? Dagelan cili. Jari. Jari. Kelambi ini kegedean. Iki apa gitu? Terus ini apa? Lora Bilawa itu mati. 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 Urip maneh. Urip maneh. Semunggo. Mati. Wis urip maneh. Terus perang. Saiki nek pantene Lurah Bilawa wis mati, karek Joko Sambang mateni londo-londo kabeh dipateni kabeh. Pateni iki pisan loro kabeh. Oh, tak pateni lho ngono. Mati. Mati wis. Nah. Lah nek mati terus. Nah. Mati kae wae. Jaman kok do mati kabeh lho. Aku lah yo mencer rasane ngene iki. Yo. Ya Allah, kae. Ya ngene iki kedadiane iki. Pak. Sapa iki? Lurah Bintoro. Oh, Lurah Bintoro. Iki tenan golek iket wingi lho, Pak. Bojone sampe asli. Asli, masih gak ganteng tapi mas. Wis aku tak ngalah. Ya. Nek sing duwe asli, iki makku karo bapakku iki. Iki bapakmu. Iya. Iki kleru. Oh, gua iki tadi. Iki bapak. Oh, alas. Iki makmu iki bapakmu. Oh, iya. Joko Sambang. Joko Sambang. Aku Joko Sambang, Pak. Bapakmu le. Lurah bapakku kok panteng ae sih jeme Pak. Wis gede yo, Pak yo. Biyen cuwire lho, Pak. Gini-gini nak. Iya. Ah, gini. Saiki ya, Pak. Sampean bapakne Joko Sambang. Bojone Sutina. Iya. Lah, iki mung wong-wong iku sing merantas londo dipateni kabeh wis mati berarti wis aman. Sangkare sampean nyangoni wong-wong pira kene nek sangkon. Ora. Kase Pak. Heeh, sangoni. Wis diluter ayo aku sih, Pi. Sing luter iki bose kok. Masih bose sing duwe kludruk iki. Iki harus beres kabeh. Beres. Lho kok beres kok gak iki? Monggo. Ya. Mundur tapi wong iki sampe ngisi-ngisi. Lho kok wong kate ngomong iki kok. Sing duwe kate ngomong. Iya. Ketutupan ngomong gak dikaei iki kok. Wis ngomong. Terus siapa iki? Monggo. Wis saiki kita kabeh wis merdeka. Nggih. Ya to? Wis merdeka. Pi. Aja lu kono kene lho, kono iki. Iki kok cemburu ae lho. Blokengmu lho, blokeng ngomong. Nah, wis merdeka kabeh kita. Nah, saiki ayo kabeh kudu njogo Indonesia. Nggih, siap. Kudu njogo Jawa Timur. Nggih. Ayo kabeh para kadang para sederek kabeh supaya Indonesia niki makmur. Nggih. Amin. Aman. Nggih. Amin. Sentosa, nyaman. Nggih. Jawa Timur juga aman, nyaman kabeh sejahtera masyarakat. Amin. Amin. Supaya kita segera lepas dari corona. Amin. Amin. Pak, kami merinding lho, Pak, ya. Foto iki mau ya. Ngono ae. Nggih. Kula nggih wonten pesen lho, Pak. Nggih, ya, Bu. Piye, Bu? Teka wono cala bablas marga rukun. Nggih. Ayo bola-bola jaga guyub rukun.